jane iki motor ontelku ki ngapur jane. Wong arep dijak kerja buruh bayar kreditan mulai. Kok malah macet-macet ngene. Perasaan wis tak uter-uter iki nih. Kok yo malah mejak mandek ning kene. Ngopo iki? Jane yo bane panggah minder jane. Jane iki Mas Agus iki nang endi to kon tunggu manuk malah ramor-ramor dinteni ket mau nggih Jan. Lho, lah kae koyone Mas Agus kae. Malah kan kamu dinteni ket mau malah gogrok nang kene lho. Iki ndogrok ora dolanan, Mbak. Iki lho, motor onelku ki macet moro-moro apa gara-gara bane bunder ya. Ayo tak teneng sawah ora diterem mampir ra sedo kerja engko. Mampir-mampir ke priwe, Mbok? Biar pianang segera. Ora nyonya ra kena teko sawah kuwi engko, kencang. Nah, cepet aku to yu. Sama mlaku aku lupa motor. Nanti sawahe. Sawahe kae. Karo kae. Mudune teko pedal lho ningkring nang pedal. Jowo iya, ora. Mbak. Amit kok wajar lho, Mbak. Wong motor anyar lho. Grok ning ngono ae lho. Weh, maneman kreditan wong rampung kok diburu-burune. Sawa ono perang kotak yu. Geger wae ket mau ngongkoni nunggu manuk. Ya oke lah, batas kono-kono kae. Batas kono kae mbuh pira ora ngerti etarane pira, penting akeh sawahe. Ya Kang ya tak tinggal balik ya, dijaga manuke. Salah. Jaga parine. Hayo. Weh, manuk kae digusa malah goyang itik ya. Weh, joget-joget manuk senior kae. Lek manuk junior langsung mebur kae. Menan dah. Dene galak temen, Mbak. Ya wis kerja ya wis tak gusah manuke malah goyang itik kaya iki. Dene mengene arep ngeki bayaran apa kepriwe lah mengene barang nggawa jajan ra nggawa apa-apa. Lah kerja rampung urung aja bayar aja panganan. Yo jenenge wong, Mbak, ya kencot barang lah. Mangan yo nganggo koma anggo ra mulai kerja baru mangan. Rampung urung nek kerja. Ya wis lah ket mau. Nek wis agek balik wis sore, adus-adus kono. Mancak sing ganteng ya. Yes, bayaran berarti. Bayaran iki yo engko bengi. Lah, Bayaran saiki engko adus dhisik kono jarene awan sesuk-isuk. Nah, sesuk-isuk wis isuk. Jarene bengi, kok bengi jarene isuk maning. Ya engko bengi tak bayar engko bengi. Saiki adus balik dhisik adus-adus kono. Terus mayo balik. Yo balik yo. Mayo balik. Gening sih galak temen di sawah. Iki jenenge RX, Mbak. Oh, sepeda RX. Buat. Tarik biar kuat. Wong jenenge wong desa kok pelite ngetel. Direwangi paling ora gede. Jere ora wong pelit ki mau. Kuburane dawa. Ya, priwe. Wong ki selek duit ya. Bayar ki montor nong ki. Ket mau panggah duit engko bengi apa lho? Yu. Aku pengene yu. Apa? Orang hidup itu tanpa duit galau yu. Lah lagumu kuwi. Laguku tuh lagu itu, Mbak, apa ya yu? Itu loh yang anu itu loh. Apa yang kiri sedunia itu loh. Oh, lagune sapa? Ya kalau ada cewek gitu kan. Anggarannya cewek kayak kan. Tembak-tembakan cewek kayak. Aku nyanyinya kayak gini yu. Bukan ku menolakmu kayak gue yu. Suarane elek nyanyi barang. Surik.
tunggu randamu lah yuk, ben aku sugih. Temenan. Anaknya piro yuk? Anak gadis ora? Enggak. Kiye kon nanjak temen, nanjak mungkin kesel nyong yuk. Bayaran mung 20.000 sedina. Malam minggu yuk. Biar ngapel barang. Kan sainganku yuk, lek ngapel ngene montore Ninja yuk, enak kuwi. Nomore 26 yuk. Speed. Sporty. Iki jenenge Sproti iki. Yen ra lucu. Boleh Kang.